Nuwun sewu Mbah Tarom, Pak Wakil Bupati karo Direktur PT Angkasa Wijaya ingkang sampun kowe nyapa to? Anu kula mirengke jenengan ngono lho, Mbah. Aku dhisik Yo dadi kaya ngene iki Abah Kirun. Dhisik aku lanang lho, Mas. Kuwi ora yo apa ora dadi omongne. karo Mas aku. Tresno iki abadi dek gede tawa. Ini sebagai bapak kita, guru kita. Iki ora pantes lawe dhewe ndagel ning ngarepe Abah Kirun. Lah ngono mosok yo enek gurune. Aku kok sok kuwanen midepe rono. Bae saiki lak kursi ngene iki senengane. Senengane kok yo gawe-gawe. Yo orane halal bihalal. Halal bihalal. Halal bihalal gawe dosa awakmu arepan. Mriki apa? Sini. Tak tuntun. Iki saya perkasa lho rumangsamu kok iso arep mbok tuntun. Kowe sing nom rasa lungguh. Nggih. Nah, aku sing kuat, awakmu ku lho sing kakang. Wong loro ngono. Maksudnya piye? Ya lungguh. Ben rukun. Lungguhan wong loro no. Abahe arep nunjukne ning ketok aku. nek nuwun sewu Mbah Tarom, Pak Wakil Bupati karo Direktur PT Angkasa Wijaya ingkang sampun Aku jane kerasa lho jane iki mau. Ora tak pangani wong tuwek. Nyapa lho sampean kok iso. Aku bingung karo sampean iki. Iki ki acarane halal bihalal. Lah aku sing ngomong niku ora pantes. Paham ora sampean iki? Lah iya. Enek sampean ning kono aku kon ngomong halal bihalal iki kaya sepurane wong jenenge wong tuwek enek klerune. Nggih, ingkang rawuh sedaya ingkang sami lenggah awit kita kowe nyapa to? Anu kula mirengke jenengan ngono lho, Mbah. Lah ngendikan pripun mangke kula tirokke. sampean kok sampe ceblok aku tanggung jawab lho. Lah lungguhe kok engkel-engkelen. Lah mbok kowe ning kono aku ning kene. Ayo, ora bingung. Ngomong. Yo, Ngomong kaya bae. Mbak Darom, Pak Wakil, Bos, mohon maaf bila ada kesalahan. Angel mento, musuh wong sitok iki. Ngomongnya tutup. Nah iki kan acarane Halal bihalal. Halal bihalal iki resik mosok resik. Nah. Dadi awake dhewe paribat. Ya ora sida. Piye to? Lah kok pengate kono krasa. Yo ngomong sing tenanan. Dadi wong isak sampe barange. Lah awakmu yo ngono kok. Ngene iki ra tau mok nggo karo kundat. Halal bihalal niku napa? Nak kula sing matur kan mboten pas. Apa? Terus gak krungu ya. Awakmu ngarani abahe butik ngono ya. Iso ngarani Gak gak krungu. bantre ra. Niki lho, Mbah. Halal bihalal. Acarane lah halal bihalal. Lah kok mok tekokne? Lah aku iki acarane halal bihalal itu Lah sing raruh ku sapa? Lah syukur. Wong ngerti nek halal bihalal kok ditekokne. Abahe Ora mesti Iki tekono ragate enteke pira iki sumber dhuwit iki kondi lho. ora ngono, Bah. Wis genah nek bose ning kono sumbere teko kono kok. Bose ning kono genahe nek kanggone kowe. Hmm. Jelas biyon maton 150. Hmm. Lah aku dayuh kok kon ngene iki. ngeten lho, Mbah. Saya tahu, sampean kan telah Madiun to, Bang. Minangka sesepuh Menika asli Madiun, jenengan nggih asli Madiun. Padha-padha medyone mbok Mbah Tarom kon rene. Ning Bali. Padha-padha Madiun. Ora Maksudnya maksudnya hormati jenengan minangka sebab guru niki tah loro niki. guru dagelan. Bapake Kan bapak dagelan Mbah Tarom. Mbah Tarom iki dosene dagelan. Lah nggih. Kowe kira nek Mbah Tarom ora iso mlejit BST 20 tahun Bener. Kampusmu ning bakti sosial terpadu Mbah Tarom dadi bupati iso nelorke dagelan-dagelan kondang. Nggih. Leres ora mung duduhne. Lah nek ra ditanggap Mbah Tarom ora mrongos biyen. Matur nuwun, Mbah Tarom. Matur nuwun, Mbah. Iki aku arep ngurus saurunge ngomong nek kene kok. Terus karepmu ki piye? Lah iya to, Bah, sampean nek kene lungguh. Ora saku.
bejo kondoke Gus Miftah. Kok tukang son kok jujuk nggonku cah 10. Esuk ki men cah 40. Sik, Sampeyan sampean menungso ngentekne sambel pecel. Sik. Aku ki opone sampean? Anak. Lah jenenge anak piye ki Lah bapak tetep nek kowe karo Deno anakmu lah kuwi papaku. Niki kan keluargane to, Bang. yo ki keluargane. Jenengan kan riyen nate ngendikan, wis Del awakmu kuwi sebagai anakku, awakmu yo ngono tem, awakmu kuwi ya anakku, awak dhewe sekeluarga, pokoke ning omah kene anggap omah dhewe, apa-apa nak pengen apa-apa njupuk dhewe. Nggih to? Aku tak pindah Kalimantan. Ora oleh Bang. Esuk-esuk enek wong turu aku ngipi ning pasar e. Lah nyapa? Rame men lho kok kuwi. Lah jenenge kabeh iki keluarga. Lah iki sakjane mbiyane bae iki ya keluarga besar. Silaturahmi iki penting. Iku penting. silaturahmi teng dalem Medion. Silaturahmi iki nek gak nganggo sego ya pucet. Pamane iki diundang rene kabeh. Gek nek panganan peyuh kuwi kene ngampe Tuban, nangke Kudus. Jane angkasa iki to ngundang wong kok ora ngingoni. Anu. Kene nek wong iki mengenek sing ngrasani sope kurang anu ancane bareng. Ora ning ngono. Ayo halal tok gampang. Lah daripada daleme jenengan sepi, mending dirameni tah niki to. Ya. Rameni mbok ning omahmu. Jere mendeng iki lho timbang omahe sepi. Gone sampean dirame mbok omahmu. Anu kula Kok dereng ngingoni Sinta minggat ning Rembang kok. Kuwi tenan kuwi asli. aku sesuk arep nganggo skincare. Apa ora mungkin belang telon bojomu ki skincare. Aku dhewe Ora mungkin kulitmu koyo ngono koyo black ngono kok. lho bisa no multi beauty ya. Oh ya wis ya. Lah multi beauty bisa. Bisa. Halal bihalal. Halal bihalal iki opo? Skincare. Kira sing wedok ya perawatan. Nggih. Mboke ora ngerti skincare kayak anu bejo. Lah karo mboke janggake basem. Dikira basem digosokne kene. Dadi kene ireng raine kene kok bokong kethek lho. Ampun diceritake lho, Pak. Sing putih si bokong. Lah wong desa ya ngono kuwi sesuk diomongi mboke. Lah ora ngerti lho wis tuwek lho, Pak. Ya halal bihalal. Iya iya. Halal bihalal. Halal bihalal. Urusan sego pecel. Kok sik engko ae urusane sego pecel. Iki sementing halal bihalal lho gampang. Sego pecel pira to? Sak sego paling 2.500 to. Lawe apa cahmu? Lawe apa kuwi? Lawe. Wah, lawe tempe. Matamu pitik. Ayam goreng kecap kok gaglah kuwi ora mok. Lah wong tempe lho. Kamu pamer kaya-kaya. Ayam apa tempe? Oh, Lah kuwi lho, mosok cacahe ngapusi aku. seksi nenek lho. Wong ki ra jujur. Nek ning Batarom sing didahar apa kuwi disyukuri. Ayam kok muni tempe. Kuwi nek mati dadi Mercon. Iya. Syukur. Wis ayam. Ayam ya. Ayam. Kok masalah iki sembarang. Ya aku gak. Gue liane ngentut ora enak to cerita. Liyane ngentut. Masa lagi ngene lho masalahe mak. Ayo halal bihalal apa? Ayo halal bihalal. Iya iya. Ambune mati. Wes kono. Aku ya ora betah. Atuh. Wong ngrusak kok. Halal bihalal iki durasi mari ngene wis. Halal bihalal. Aku ki rasa mau wae durasi wong aku ora munggah era BP kok. Mate jenengan minangka sesepuh niku paring pangandikan. Ora sama omongne pancene tuwek kok pinangka ndasmu apa. Saman biyen berarti ngene iki wis main ngene iki biyen taun piro ya ngene iki, Pak. Iya, Pak. Pak. Ya ngene iki main biyen. Awakmu lek ngomong lho kok. Ora. Lah masalah iki. Ate kaya mancing to Pak dhewe. Aku ki tekok sampean biyen berarti isu ngono terus sore bengi. Wow, aku Zaman karo saiki. Iya, Pak. Kowe ra percaya guyon maton, kuwi ning Yogya. Aku dek bengi wayangan karo Pak Wakil Bupati, Mas Dokter Purnomo karo Mbah Tarom nang ngendhalemu Pak Riwur dek bengi. Iki undangan angkasa. Oh. Terus
Kok bengi oh sesuk. Main, Mbak. Nggih main pentas. Sepi. Ora, mesti aku kok. Dadi kan dulu kan isuk no acara bae. Zaman kalih Pak Bak, Pak Kolik, Pak Sandirono. Sing loro mati sing siji urung. Maksudnya niki mengingat-ingat memori lho, Mbak. Apa? Jenengan kan pun sepuh ngoten lho. Dadi Ora mengingat usah momonge. Nyelokne wong jere apa mengobat apa karo aku. Duramek. Duramek kanggo aku karo Mbah Taron. Ya sampean tok. Lah pripun to? Ngenyak. Iya. Lah jare Gorontalo. Nggih atene lambene percek Gorontalo. Gorong dinggo telatelo niku. Sapa? Lah niku jare Apa nggekmu ya ora tela-telo? Lah nek nggekmu durung dinggo kok ora tela-telo berarti celuntak no kowe. Ora lho kok malah nesu lho. Nesu ae wong tuwek dilokne dikira Ora, sing ngelokne iki lho sapa guyon. Bangsane. Guyon. Kene iki. Halal. Ngerti kowe ngene iki nyapa? perkasa. Kesetrum sikile. Maksudnya ngene sik kuat ngono. Sik perkasa, sik Ayo, junjung-junjung oke. Gorontalo. Halal bihalal. Ngenteni to. Lah nggih, Halal bihalal ki ya pokoke sing njaluk sepura kuwi halal, sing ngeweni pangapura halal. Mula anane halal bihalal. Sing njaluk sepura halal, sing ngeweni pangapura halal. dadine halal Bihalal. Aja ngenteni setahun pisan nek lebaran tok. Nggih. Wong Islam bangsa Indonesia itu kondang silaturahmine nek salah ya njaluk pangapura. Lah sing rumangsa bener ngeweni pangapura kuwi jati dirine bangsa Indonesia yang satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, selalu silaturahmi. Nek khususé wong Jawa mesti gawe Kupat. Gawe Kupat. Kupat kuwi sandinge mesti enek Lontong. kupat ngaku lepat, lontong olone kotong. Nek wis ngaku lepat, olone kotong, kupate dibuntel janur, janki jannah, nur ki cahaya. Orang yang sudah memberi maaf, saling memaafkan, mendapat cahayanya surganya Allah. Insya Allah kabeh barokah. Amin. Jadi olone kotong wis ngaku lepat entuk cahayane swarga kembali ke fitrah. Lontong digawe dawa kuwi sipate wong lanang. Kupat ora dol mesti metutuk ngono kae. Kuwi wong wedok. Mbah yen wis lontong ki wong lanang. Lujur kupat. Lontong ki enake dipangan nek diceki. Oh, pikirin. Nggih. Wong lanang nek ra diceki kuwi jenenge blunus. Nggih. Itu wae lontong. Lah kupat ki nek utuh mau encek iki mau pangan utuhan ya ora enak. Mosok sak janure. Ganjel. Enake ya dibelah tengah meletek ngono kuwi. Kuwi wong wedok. Mula lontong ki adune karo barang meletek. Lanang wedok silaturahmi. Nyanyi. Kaya wis kuat nyanyi. Wis ora usah nyanyi sampean lungguh lho. Ora iso. Wis to, wis Sakis petang dina pengen nyanyi. Lah. Iki lho sampean ning kono lho, Bang. Wis sampean iki wis sampean ning kono lho, tak nyanyi aku ae. Dawuh kasepuan niku mawon. Sing nyanyi aku ae. Sing nyanyi sing nom-nom. Apa tak bayari dhewe? Aja. Wong pecel e mbok undat-undat bayar caca. Lah jenengan niku badhe nyanyi-nyanyi Nadane apa? Rumangsane aku ngundat-ngundat dhewe. Lah pripun? Anak buahmu mau kon jujuk ning nggonku cah 50 rumangsane aku ngelok medek. Lah nggih. Padahal aku nyemono sing digawe karepe piye. Iya. Pamune kek Sun City kok campur sari kon jujuk aku ki karepe piye. Nang kasawi lho. Jarene kabeh iki
silaturahmi, teman, kekeluargaan, anak kabeh. Nah, keluarga sedaya. Kabeh iki keluarga. Nggih, kudune jenengan ikhlas. Apa Kalimantan. Masa mutungan. Nadane berkak mutung. Ge. Sik toh. Lah yo ge kae lho, ge. Bareng Diana. Bilang pada cincin yang bermata jeli itu tanda kasih untukmu. Asik. Bukan lautan iki, Pak. Musik toh. Awakmu kok nyanyal ae lho. Bolah nyanyi dhewe. Kowe iki Awak Ya. Bah, ampun. Tanem nggih ngoten niku lho, Mbah. iki lagu jadul. Iya wis ngono. Mas Percil nggih ngoten niku lho, Saking Mbah. Lorenza jadulnya Indonesia. Nak kira musiknya. Aku ku utekku sing jadul. Iya. Di gunung tinggi Temui gadis manis cantik nawanati Diana namanya sekali. waktu aku mengikat janji aku berikan cincin permata jeli. Asik. Tapi apa yang ku alami paman petani marahku dibenci. Bareng Diana Kekasihku, bilang pada orang tuamu cincin yang bermata jeli itu tanda kasih sayang untukmu. Bareng bukanlah hutan kail dan jala cukup menghidupimu. Tiada badai, tiada topan ku temui. ikan dan udang menghampiri dirimu. Arek, orang bilang tanah kita Tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Ibu kita Kartini, selikur April putri sejati. Tepuk tangan untuk Kartini Indonesia. Di Indonesia harum namanya. Ibu kita Kartini, pendekar bangsa, pendekar kaum yang untuk merdeka. rap. Wahai Ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. tepuk tangan untuk Kartini cantik hari ini, terutama Ibu Direktur Angkasa Wijaya. Siap. Ini juga Kartini masa kini sanggup mendampingi suami supaya usahanya tetap lancar. Amin. Di situ ada suami yang berprestasi, di situ ada istri yang setia setiap saat. Tepuk tangan untuk Butarom, Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Pesen, dikira neng hotel ketemu apa
apa itu semuanya Ya. keluarga Angkasa Wijaya. Angkasa Wijaya. Ya. Sing paling penting Mbah Tarom kuwi nek syukuran nek ning Tawang. Nggih. Saya pesan sama direkturnya Angkasa Wijaya. Wijaya. Kapan Bion Maton harus pentas di desa ngibur masyarakat yang ada di Brang Kidul. Ngoten. Berang gitu lho. Iya daleme kan cedhek. Oh, ngoten. Mriko nggih. Aja ngenteni Pak Wakil Bupati. Kenging napa? Pak Wakil boloku. Kuwi engko nek ulang tahun rumah sakit Ndolopo mesti. Oh iya iya. Oke. Luar biasa. Nggih. Oke, tepuk tangan untuk kebersamaan kita. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Lah pripun? Apa nih zaman? Nadane karo mudun. Karo mudun. Mak. Opo? Nadane kan. Oke. Tung keripit. Hei, tulang bawang bila pinggir tergigit Sakit bukan kepalang. Atung keripit. Hei tulang bawang bila bibir tergigit. Tak mau hilang. Atung keripit. Hai tulang gayer. Kalau bibir tergigit sampai tuwer gayer-gayer. Oh, oke, inilah dia ibu kita yang sudah hadir pada sore hari ini bersama anak. Anu, ini istri saya, Mas. Oh, istri. Ya, Oh, ini iya. mau membelikan skincare, Mas. Oh, Lihat rainya bluduki. Ono bahasa Indonesia kok rainya iku. Apa nih? Wajah. Niki. Ono lah. Aku termasuk BA. Apa? Brand ambassador, Mbak. Ya nyaran. brand ambassador. Brand ambassador. Oh, brand ambassadornya Lho, lho, skincare. Bapak Angkasa iki wis mau wis hubungi aku. Angkasa sama bapak siapa? Bapak Angkasa. Sama bapak Pak sopo? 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 Pak sopo, Mas? Angkasa Wijaya. Lah iya, kan PT ini Angkasa Wijaya. Bapaknya juga bapak Angkasa. Bapak Angkasa Jaya. Oh iya. Pak Wagianto. Pak Wadianto. Siap. Tadi sudah menghubungi saya. Oke. Tadi dihubungi gimana? Ditelepon? Mati Dibel? telepon. Ya dibel, Mas. Dibel gimana tadi? Dibel piye? Kan lewat iki lho perempatan. Maksudnya ditelepon. Telepon, Mbak. Enggak sing telepon sapa wong ora ndek nomere kok ditelepon. Coba tadi bilang apa Bapak? Ini acara ini tiap tahun akan diadakan halal Oh siap. bihalal. Amin. Karena halal bihalal itu cuma 1 tahun pas hari raya, Mas. Ya. Ya, jadi mengadakannya ya 1 tahun kali. Oh iya nggak apa-apa. Yang penting rutin. Tapi ini beneran, Mas, luar biasa sekali. Apa? Ini semuanya berkumpul silaturahmi, saling bermaaf-maafan. Ini luar biasa sekali. bener. Juga hadir Mbah Tarom, Pak, kangen aku. Suwe gak ketuk Mbah Tarom. Apal karo Lho, baik. piye to Karo Mbah Bapak Tarom? apal. Pak Wakil Bupati. Pak Wakil Bupati juga hadir. Mbah Tarom ini to, Mas. Lah aku dhisik arep dipek anak Mbah Tarom kan. Mbah Tarom sing gak gelem. Piye to Piye to? Aku dhisik ape dipek Mbah Tarom. Mbah Tarom sing ora gelem. Sing ngepek awakmu sapa? Lah iya, akhirnya Umumnya ngene lho, aku dhisik arep dipek Mbah Tarom, aku gak gelem ngono. sing ngomong sapa? Iki Mbah Tarom sing gak gelem. Coba kamu kasih apa? Ya sing kleru iki sampean iki lho. Lah kok bisa? Lah aku iki karo bojoku iki teko ke tisu lho. Mbok kei alamat kon jujuk hotel. Ya. Lah nyapa ora ngomong hotel Aston, aku kadung mlebu ning Oyo. Acarane PT Angkasa Wijaya iki di Aston ora ning Oyo. Sekalian sing Lah Sherlockmu iki lho sing kleru. Yo HP-mu sing bosok. Waduh Mas aku. Tapi bojoku malah ayu, Mas. Kok bisa? Saploe tak tukone skincare Skincare kene ning multi beauty. Wah, tangane mau nireng. Iki Iki lho Mas saiki digawe skincare putih. Ya, salah. Sikile mau nireng. Ireng. Digawe skincare putih. Mripate mau iki ireng gitu digawe skincare putih. Oh. Mas, apa jane aku apa demit to piye? Mosok mripat putih. Yo ora enek skincare iki to mung kene iki tok lho. Kene iki lak mung digawe sing kene. Pak, masa
Antarane kene iki lho Mas. Nyaput kok kene-kene barang iki sampean iki kok. Ya ning iso ndasku mosok mbok cengkiwing. Nyanyi ya Kak. Mas aku. Nyanyi bisa. Ya Nyanyi bisa kan kok. nih. Ini kan penyanyi. Loh, gimana sih saya dihadirkan jauh-jauh ke Madiun itu aja menghibur para tamu undangan. Siap. Nyanyi apa Kakak? Apa? Iya. Kirun. Apa Kirun? Ya. Luar biasa sekali berjasa kepada generasi muda Betul, khususnya pelawak sampean iso dadi koyok ngene kundangi 10 tahun jasa Abah Kirun awakmu dhisik mung melu ketoprak mergo Abah Kirun iso dadi 9 tahun aku dhisik yo dadi koyok ngene iki Abah Kirun dhisik aku lanang lho Mas kuwi ora yo apa ora dadi omongne karo Mas aku kowe pirang tahun ning kono suwi to suwi jaman kene mole apa jenenge ya ning kene si Ratu ya apal lho kowe apal Mas aku go kene sapa gede barang aku sih aku nyapa ngasar rono dolan ning kanca dolan nembang ya Dok Iya, Cahayu iya. nyanyinya lagunya apa untuk belum minor bisa tenang atau mungkin lagu yang baru Mas yang Apa judulnya arang-arang itu ayang arang-arang lah iya aku sih arang-arang oh iya C sampai Mas C cerewet sing C sing minor na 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 gila Ya. iso caca iso tak durunge rap lho Mas ya ya Kang Mas Musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dok gede dawa oh dewa ora gede dawa ora bunti kowe iki lho ngawur iki Dewa dewa ning asmara kok gede dawa kuatku perkatamu ora kowe tapi iso oh sampe oh dewa ning asmara sakmono dewa ono jere nyanyi oh sakmono kayanmu kumat lho bengok-bengok kowe iki tak warai kowe iki tak warai kok terus kamu siapa penyanyi profesional kok bengok-bengok ning ngarepku iki lho sakmono awakmu iso ora diwarai iki wis ora Gak iso. sakmono lho wis nyanyi wong papat ae 1 2 3 4 biasane minor oke ayo iso ora lagu apa Sewu telu, sewu kutho. Sewu kutho. Bisa sama. Ayo, 2, 3, 2, 1. Udon. nyawang arahan tangan Wene, mau loro sebal. kayak ngono ki Mas Apa? Apal, apal. Duluan sih, rumah sih. 3, 2, 1. Iya, iya. Ya. 3, 2, 1. kok ora malih nyawang arahan Lagi nadamu ki Iki lho, 3, 2, 1. Dangdut. Tak tup, ding dang.
Mosok penyanyi kondang ya latihannya ngono kuwi. Iya. Itu namanya solfege. Kuwi abahe yo latihane kene iki biyen. Oh, ya. Masalah kowe ngono mung 3 tahun wis 10 tahun hafal ngono. Lah ya aku ben sore ngawak si Abae kok nginang ini iki latihan. Latihan vokal. Ayo 3 2 1. Ya, lumayan. Apa agresifnya lumayan. Ayo coba. 3 2 1. Pak masuk angin, Pak. Lumayan. Masuk angin. Apa tumon ta pelatih mosok kedasar lho. Lumayan tapi kamu lumayan yo. Yang nih. Yo. Yo. Suara 1, suara 2, suara 3. Tiga. Aku apa, Mas? 4. Kita kan kuartet. Partai. Oke. Oke. Ya sama no. Huruf. Masalah. Masaku aneh men ayo. 3 2 1. Sesek ojo sewa. Oke ya sama dia. 3 2 1. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Lho, Nadamu lho. nadamu. Aja ngisi-ngisi aku. Wis sapa ora? Bibir sani Pak. Lah iya awakmu aja Iya, iya, ngisi-ngisi. ada Pak. Kleru isin awak. Ya iya. Iya. Ayo. Bisa toh? Ayo 3 2 1. Sewu kutho wis tak liwati. Penak. Sewu ati tak takoni. Nadamu kaya wae abahe biyen to kuwi. Nanging kabeh Padha ra ngerteni Nah, penak. lungamu ning endi. Men kae suara apa? Ae suarane motor. Setenan gang. Ayo. Lah kok ngono kok anak. Setenan, yuk. Guyon Guyon sini. Sini. cantik, Minor. sini. Sini. Garip manis, kurang manis, nambyai kula.